rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya ndak? Timen buta yang ram baka masih nangling cahyan niraka matur sembah nuwun. Ya nduk, sak langgame pisan impenku. Thank you.
Yan karepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Para lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Nereng. Mbak Siti kalian Bu Sri Dwi Astuti Mas Elias mriki Mas Pak Margono mboten kantor kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit ae. Monggo Pak. Deh kok ya kreatife luar biasa. Aduh. Niku dhuwit asli niku. Masalah ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Deh. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang setunggal niku genduk niken nggih. Ngampil Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Ha nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mrika niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika. Nggih matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen. Nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged Guru assalamualaikuman mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kuwi kula anu jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah.
kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa. Sedaya para pemirsa tansah dipun paringi. Tansah dipun paringi. Sehat walafiat, murah rezeki, panjang yuswanipun, ingkang kebak barokah, lan ugi tentrem lahir tekan batin. Lahir tekan batin. Konjur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng-bareng biantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Neng. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho enek bojone muni ayu ngene. Iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten katahe. Nadyanto Jawah sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh. Ampun ngoten riyen ning ngenyang rego dalange kendel mosok nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho, Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, lha ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri, nggih Bu. Kula suda Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning omahku lho, kaya ngono lho. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adik sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Wis ya. Alon wae ora nggih. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono kuwi. Lho malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malihan. Wah. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem mau pun foto kalih kula to, Pak. Ki ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Lho lek ngono ki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Ditangkap, Pak. Wah iya. Tapi Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Nggih. Penak Pak Lekno nah. Ah iya. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto.
Tirose wonten Siti enten soto. Ora, Mas Elias. Oh, Mas Elias. Mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih, Pak. Benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih, Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Pusik to, Pak? Ngono wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggepne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu, Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambang. brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten. Pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu, Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho, Pak, nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono, Pak. Ireng manis. Piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul Nggih, nggih. kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke nggih. Nggih anu to Pak amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun, ayo. Lampun yo berkati ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecaken. Anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun matur nuwun ngono. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang yo nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nah nggih, Mbak Manten nggih. Dedek. Wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk.
Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Blenduk ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah ya akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak.
bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati, Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor Neno tepung gelang mongke jele nonano saibo bunga rasaku yen mulih bakal tak matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Mbak Tutik, Mbak Wanda, jumeneng Mbak.
matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo. Ya. Assalamualaikum bocange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jengleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya. Saking Mbah Wa Sukarami nggih Pak leres. Nggih, Mbah Wa Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Baya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padhang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, pun kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iki. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono ya. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya, salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak. Niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi.
Nggih. Aku ya seneng ning omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi, gandeng sing nanggap kuwi Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak, mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi, Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya ndak? Nduk, niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono kae lho, ora. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies, ayo. Winki-winki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, apalagi kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek neng wayang? Lek neng wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop kowe ayo. Ben iso lap-lap tuti teko ngono ayo. Wis matur nuwun Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengin belajar nyinden mergo cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus Oh.
karo Madangkara. Iya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sangat gedine yo. Nah, iya, koek. Ayo. Mugi. Alah alah. Mugi rahayu. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung lho, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kan, sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Dadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Pinter we. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengingake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pak No ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung kok lagi. Pakno meleh to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng Ah. tansah kathah rejekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bukmu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang.
Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas koyok Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih marotuaku ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Ana tronton. Nggo momot cengkeh. Momot cengkeh. Para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Ademen, Mbak. Ademen ya. Heeh. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku akhire ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rezekine. Allahumma amin. Ayo. Ya Bir. Ayo. Ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo Nong, golek dhuwit oh ngap-ngap bae ora. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. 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 Senyum peksoden. Jadi ndak ini. Jadi. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu saya tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tak tapan ya.
Isto Pak iki parian lho jadi. Layak ayo yudahe ngetap ae ayo. Ayo Yuda ki bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh, piye kuwi? Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma Amin. Api to Pak akhire. ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak. Iya no. Kula nggih to. Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok iya ireng. Ika keselen Pak ceritane, Ika keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Coh. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak? Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni, Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Berarti Nadyan wadan sarwe swara suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
ngene salah rewel ngene salah ngono salah Rewel. lah ngono kuwi wilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi Nggih. Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih wis ngerti Sudah. oh iya kuwi guru kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae lek bakso Solo ki asli Solo laris lah bakso asli Pati lah Rapayu Iya rene daginge Pak, kan tok Pak. terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel ayo ngarep anu kae terminal lan sanes-sanesipun ayo Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. pundi Niki. pundi Mbak jenengan Niki. Niki Pak. iki Caksi apa Sanidi Niki sak menika Caksi, Pak. ning asline sing wingi Asisten kula. oh asistene oh Sanidi lek Saking Caksi tebe Pak niku nggih. nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Hah? Sanidi. Sahabat Niken Kuntadi. Ya ya. Iki lho. Melok ae. Melok ae. Ha setuju ra kowe? Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Metu tak ambung lho kuwi malan. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Oh, Iya, nggih, itu nggih, lagunya siap. PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayan Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duwe ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gending belam kendang terus suling terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya, oke siap. benang bonang main Pak. Main piye munang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suarane Oh. gending belam nyangan
kon ngopo? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Ayo. Mboten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Ndak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku? Nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara. Belum. Hoi. Thank you.
tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa pokoke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Grajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono, Surabaya, Semarang.
wangen. Istirahat sih, Nduk. Wah, abis keringet kaya ngono pisan. Wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Sijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake. Ya Nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon lewung dados. Yo.
Lah, yo no. Rogo. Turangga Madangkara. Jaranan Turangga budaya. Bersama Jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Triple. Nduk, ya. Perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo. Wong dheke paling cedhek dhewe ka omah. Rerakit mbacutne gelar crita, monggo tak dherekake. Wor-worahan tengaraning ngajurit gong maguru bangsa teteka yabu tulo Mor panjriten kurang ngesti perkata ingkang tuwaja lelayu
sepit wakatitah lagi wae aku ngambah wewengkon kasatriyan Madukarana wong bungkik kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih aja nganti mati tanpa aran mara gage ngaku kowe sapa kambuh marang aku satriya lesan pura Raden Setyaki dasar para nyata kowe sapa lan barisan saka ngendi muri saka negara Simbar Manyura kesete sembanku Prabu Surabrama Diraja kemenggung kumandang garba kang dadi aranku kowe nyimpangongi wa utawa nengen dalan iki bakal tanggo bacut bablas gule menungsa sing jenenge Antasena kon maju mrene ak bondo tangane srimpung sikile tugel janggane blangap-blangap patung ucap Antasena lagi dadi temanten anyar parandene kok guru godho apa abamu yen raminggat kowe sing dadi batang ora sah kakian sumbar aja nyumbari